bantul Gayuh Praja Taman
pamirsa kakung suwawon putra. Angsum pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga kesenian Jawi Ketoprak Mataram JJLS ing Bantul Ngayogyakarta. Ingkang ing dalu menika sampun sumadyo caos panglipur wonten ngarsa penyanyi sami kanthi bebering cariyos Kembang Wijaya Kusuma seri pisan dumugi sak paripurnanipun. Pendapuk utawi dalang dening sedherek Iswanto pranata gending katindaken dening sedherek Margono kanggo swantening waranggana Ibu Rubiah lan keprak kasta dening sedherek Saguh Tejo Bantara lan sedaya menika wau pun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Sunaryo. Menggah rajaning dapukan para paraga seniman seniwati ingkang badhe ambeberaken cariyos menika. Sultan Agung Hanyokro Kusuma ing dalu menika kasta dening sedherek Iswanto garwa prameswari katindaken dening Adik Eri Puji Rahayu. Dene Patih Singoranu kapitadosaken dening sedherek Iriyanto tumenggung Gagak Banding katindaken dening sedherek Aris saking Kulon Progo. Adipati Jono Kusuma ing dalu menika kaasta dening sedherek Bagong Sutrisno saking RRI Ngayogyakarta. Patih Reksa Praja katindaken dening sedherek Mulyana. Raden Danupaya katindaken dening sedherek Anggit Saryono dene Patih Bajul Puring. Ing dalu menika kapitindaken dening sedherek Supardi. Jarumuka ing dalu menika katindaken dening sedherek Bejo Seng saking Purworejo. Raden Puspawangin ing dalu menika kapitadosaken dening sedherek Ngadi Mursidi. Dene prajurit kasta dening sedherek Harun CS. Adipati Anggajaya ing dalu menika kasta dening sedherek Dwi Hantara. Klabangkara Ngangrang Sewu katindaken dening sedherek Slamet saha sedherek Wiyono. Dene Kandhek ing dalu menika kasta dening Ibu Tutik. Prabu Limus Bahas ing dalu menika katindaken dening sedherek Tresna Atmaja. Kalyaksa katindaken dening Bagong Tukiman. Dene Kala Muka, Kala Kethung lan Kala Munyeng katindaken dening sedherek Bagong Tukiman, sedherek Punijo saha sedherek Tugiman. Dene Candrarini ing dalu menika katindaken dening sedherek Yuni Astuti. Raden Ayu Rara Sumekar ing dalu menika kasta dening sedherek Heti saking Ngayogyakarta. Dene Mban sedherek Halimah saking Ngepet Pranti Gadingharjo. Adipati Bondo Pati katindaken dening sedherek Sugimin. Dene Patih Wiragati katindaken dening sedherek Sunaryo. Raden Ayu Bondowati katindaken sedherek Purwanti. Dene Bondorini katindaken dening sedherek Rini. Raden Pamling ing dalu menika katindaken dening sedherek Harno. Dene Ki Barigwin kapitadosaken dening sedherek Suwarjo saking Pantai Baru Pandansima. Lan garwa sedherek Sukiyem utawi Menuk. Mekaten sawau para pamirsa, menggah racianing dapukan para paraga ingkang sampun sumadyo badhe caos panglipur wonten ngarsa penyanyi sami. Kasekecakna lenggah sukami suka sak sampunipun gending pambuka paripurna Ketoprak Mataram tumuli kawiwitan nuwun.
sakwus nyolenggah ya kakang pate kang ngarasa kadiparan pawang
ingsun tampa pangabektinira Kakang Singora. Ora luwih puja astawaku kebat sira tampani. Sangat ing pamanggi kula sinuwun saklaminipun kula ngesui praja dalem ing Mataram saged dados kegiatan kula. Ewa semono Kakang. Awit pepak ander Hastra Nayaka Praja kang padha sebu. Mula Kakang Singoranu ndak keparengake prayoga anggone lenggah. Sampun sampun betul. Diajeng garwanipun Kakang. Padha kanthi basuki anggonmu marak ana ngersane ingsun. Awet berkah winujeng dalem Kanjeng Iya. Sultan. Sowan kula wonten mriki boten wonten kekirangan satunggal punapa. Iya. Sungkem pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa pangabektine sliramu ya. Ora luwih puja astutiku wae kanggo sliramu ya dia. Sanget anggen kula mundi Kanjeng Sultan. Iya. Awet sedaya pangabekti kula selawase kagem panjenengan sinuwun. Sing tak kersake kaya mangkene. Dikepiya wae sliramu kang bisa ngamping-ngampingi anggone ingsun jumeneng ana ing Praja Mataram kene. Mula sak mengko uga sliramu ndak keparengake urun-urun rembug mbok menawa anggonku paring pangandika marang kabeh Hastra Nayaka Praja iki kurang genep sliramu ndak kersake uga menehi pemut marang pun Kakang. Nggih, pangestu dawuh sinuwun. Diprayogake anggone. Nggih sinuwun. Tumenggung gagak bani. Nuwun kula Kanjeng Sinuwun. Kepiye nggonmu nindakake jejibahan kaya adat lan sabenipun? Nuwun nggih. Awet pangestuning Kanjeng Sinuwun anggen kula nglatih para prajurit. Sampun trampun tengginas boten wonten setunggal halangan. Bagus. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Ndak tampa pangabektimu ora luwih pusda puja astawan ingsun kebat sira tampa. Nuwun nggih. Sangat anggen kula mundi mugi dadosaken jimat. Syukur. Yen kabeh prajurit kahananing Praja Mataram kabeh wis sumadya ing gati kaya kang sira aturke marang ingsun. Inggih. Sliramu jejering prajurit mono kudu ngatonake jiwa satriyanmu pinangka pramugarining prajurit. Inggih. Kang ngemu teges yen to prajurit mono kudu perwira, jujur, rila ing pati. Inggih si Kanjeng Sinuwun pangestuning Kanjeng Sinuwun. Prayogake lu. Nuwun nggih, estoaken dawuh. Bali marang Kakang Singora. Bombong penggalihku nalika Kakang Singoranu matur yen to kahananing Praja Mataram para kawula kahananing terus saiyek-saeka kabeh. Nyengkuya nggonku ngasta bawat pusaraning adil ana ing Praja Mataram. Ning semono perkara kahananing Praja Mataram kang wektu dina iki bisa dinaranan nembe ketaman lining puting mendung kang angendanu kang jalari kahananing kawula ing Mataram padha cecingkrangan panguripan kabeh padha ketaman lelara sing urung ana usagane. Mila menika sinuwun kula nderek priatos kados pundi amrih wilujengipun para kawula ing Mataram menika. Bener Kak. Nalika semono ingsun uga wis mbudidaya supaya lestarine Praja Mataram bisa pulih kaya wingi. Lah iki malah Kakang Singoranu ndak paringi priksa. Nggih kados pundi sinuwun? Mentas wae ingsun ra tedak ana ing Kraton Kidul. Aku sak pejagong marang Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu itu sang sak pejagong sinuwun. Nalika semono wis banjur supayaning Praja Mataram iki bisa pulih kaya wingi-wingi. Bisa waluya setemaing jati satemaing waluya kabeh para kawula kang nandhang lelara iku
ing Praja Mataram kudu tinumbalan Kembang Wijaya Kesuma, Kang. Kembang Wijaya Kesuma. Iya. Lajeng sumandhaipun wonten pundi sinuwun? Nah, miturut ngendikane Kanjeng Ratu Kidul, Kembang Wijaya Kesuma iku mapan ana ing Kadipaten Keling. Kadipaten Keling utawi Kadipaten Kucang. Yo kang saiki kang jumeneng yen ora kleru Adipati Jana Kesuma. Lajeng keso jalan kados pundi? Selak mesakake selak ora mentala penggalihku. Nyumurupi kahananing kawula ing Mataram. Mula wektu dina iki bebasan colok lintang sambung obor Kakang Patih Singoranu ndak dawuh supaya lumarak ana ing Kadipaten Keling. Perkara pamboyonge Kembang Wijaya Kesuma tak borongake marang Kakang Patih Singoranu. Sepisan kaping pindhone perkara iki kudu bisa rampung merga saka Kakang Patih Singoranu. Aja pati-pati kandhara ing Mataram yen durung nganti Kembang Wijaya Kesuma. Sinasa awrat ingkang kados pundi? Abdi dalem namung ngendikane. Mila sinajan sawet sambung obor tinala lintang, kula nyuwun pamit nyuwun berkah pangestu sinuwun. Banyu mili pangestu. Iya. Tumenggung gagak bani. Nuwun kula Kanjeng Sinuwun. Sadurunge pisuwanan dibodolake. Inggih. Aku dawuh marang tumenggung gagak bani. Lho nggih. Ya warakno marang kawula ingsun ing Praja Mataram. Inggih. Perkara kahanan saiki kang lagi tintrim, kang linungkutan dening mendung kang angandanu ora perlu wasumelang. Inggih. Percaya marang ngendikaning ingsun lan marang panguwasane Gusti Kang Akarya Jagat. Inggih. Yajeng, ayo sliramu nderekke pun Kakang muhung maha sing asepi minta sing Gusti Kang Akarya Jagat. Muga-muga Keraton Mataram pulih kaya wingi. Nggih, ndika dawuh. Iya.
barang urip golek mukti wis kandha kang terang lan netar apik suaramu apik Ngaturaken sembah bakti tak tampa tak tampa kabeh para kanca kanca-kancamu piye kaya konba syukur sedaya sampun makarti daya sami Anggen kula napun karya tan wonten kang muji wani langsung monggo Jengi pati angga rumangsa seneng lan marem atiku aku gedarang-darang saka Mbulu Pitu tekan ning wana tutuban ki mergo aku kangen karo kowe saklo piye kowe ayo padha slametan to nang Ramse Nggih, berkah pangestunipun Kanjeng Adipati Widodari Samika. Sungkem pangabekti konjokan. yo tak tampa Nggih, ora luwih puja pangestuku genti tampan nggih, sanget anggen kawula mundi. Kanjeng mugi adosna jimat. Nggih. Kepareng munjuk Kanjeng. Dinten menika boten dinten pepanggihan. Wonten wigatos menapa Jeng Dipati Anggajaya kula supados nyawiji wonten ing papan menika wonten wigatos menapa Kanjeng? jane ngene aku kepengin ketemu karo kowe kuwi Nggih. sepisan aku kuwi kepengin ngelingke marang kowe sak kanca mergo kowe ra ngerti kowe karo aku rikala semana beguru bebarengan Nggih. bebasan anggone sinawulana ulah kanuragan wis bisa tinatar mendhat jenara menter tegese
wis buntas ngelmu ning kaweruh. Lah karepku saredene kowe iku wis saya tuwa. Kowe tak kon mari nggonmu dadi begal, dadi kecu sing gawe rugine marang wong liya. Kepiye kira-kira? Estunipun kula supados kendel anggen kula ngecu brandal sak piturute. Niku mangke jenengan tanggung jawab mboten. Aja semelan. Kabang kok. Aku kuwi pinangka sing Kadipaten ing Bulu Pitu. Sing tegese aku duwe purba lan wasesa. Aku duwe panguwasa. Arep aku bakal ndadekake kowe senopati utawa prajurit kaya dene Mejet kowe ngranti. Sing baku kowe kuwi ana niat kepengin mari nggonmu tumindak elek. Ora ana paedahe. Lehmu do mbek guru. Lho, saiki aku tak tekon. Nggih, kados. Biyen lehmu mbek guru ki kepiye rasane? Rekoso apa ora coba? Nggih. Sakderengipun matur lepat nuwun pangapunten dalem. Piye? Anggen kula mbek guru munggah gunung medun jurang. Kula sampun buntas lajeng kula dados brandal kangge nodi kegiatan kula Kanjeng. Oh, dadi karepmu lehmu dadi brandal kuwi kanggo nodi nggonmu mbek guru. Iya. Ngecake ilmu. Lah iki. Iki supaya para kawula ki mangerti. Yen kaya ngono kuwi tembung kleru cak-cakan. Saiki tak omong. Nggih, kados pundi? Sing jenenge ilmu kuwi tak umpamake kaya dene geni utawa obor. Dadi kabeh padha sinau ilmu, sinau kawruh. Kuwi kanggo golek pepadange urip, kanggo madangi to yen ana barang peteng tegese sandungi ngrata bentu sing tawan. Ning geni kuwi nek kleru lah mung ngecake tok ngobong omah, nggo ngobong apa-apa, tembung malah gawe rusak. Lah iki mula Kados sing wis-wis saiki kowe padha mari manut karo aku. Bareng munjuk Kanjeng. Piye? Nek kula supados mari anggen kula brandal kula njur nyambut gawe apa? Mongko brandal niku saking penake lho. Penak kuwi nek ora kecekel. Nek kowe kecekel dipiloro rekoso tak kandhani. Iki ngene. Pripun? Nek pancen kowe iku iso mari. Waton kowe iku saguh lan iso minangkani apa sing dadi penjalukku. Kowe tak wisuda dadi apa senopati ning Bulu Pitu. Panjalukipun sang Kanjeng Adipati menika menapa? Kowe ora ngerti to. Klabang kok. Aku kuwi jumeneng adipati ana ing Bulu Pitu. Wis sakwentara wektu nganti aku ki umur tuwa. Lali ora duwe bojo. Ha iki karepku. Karsanipun Kanjeng Kowe mbantu nggih. bisa nulungi aku goleke calon jatuh kramaku, calon garwaku. Kowe tak dadekke dadi senopati ana ing Bulu Pitu. Lho, bayarmu akeh. Tur kowe wibawa kuncara sinubya subya marang para kawula ing Bulu Pitu. Piye? Lajeng kula nyuwun prisa. Wanita menika wanita pundi? Sinten asmanipun? Kowe ora ngerti to. Kembang kepatihan ing Mataram. Sing bocahe kulite kuning nemu giring. Rikmane ngremak ngembang bakung. Lambe manis gula sak temlik. Nek diomongke wis tanpa cacat. Oh, Kowe iya. ngerti. Kandhek anake Patih Singoranu. Oh, diajeng Roro Kandhek. Kandhek. Ayen kowe bisa sak biyantu karo aku. Kelakon Kandhek kuwi dadi bojoku. Kowe tak wisuda dadi senopati. Kowe tak dadekke senopati. Piye, saguh ora? Saguh ora, Di? menawi atur panjenengan dalem menika mangke mboten durna Kanjeng. Kula saguh. Aku kuwi adipati. Sing kena kanggo tuladha para kawula ora bakal aku kok
bebasan apa ngejilat iduku dewi. Aku bakal netepi marang janjiku. Yen kowe sagu. Yen kowe sagu tak kei cara. Piye? Kados pundi? Caranipun kados Kandhek wektu dina iki nderekke wong atuwane Patik Singoranu ngupadi Kembang Wijaya Kusuma. Urung mesti munggah gunung tumurun jurang mlebu ning alas kene. Kuwi godanen. Angko yen wis tok godho kandhek kamigilan aku teko etok-etoke tak tulungi. ning mangke etok-etok lho niku. Ah, etok-etok. Dadi engko etok-etoke kowe karo aku kerengan kowe mlayu. Sago ora? Nggih, sagak. Sagak. Jalaran menika sampun pedamelan kula saben dinanipun. Bagus. Yen kowe sago tak tunggu nggonmu lungguh marang saguam. Piye? Nanging Piye? eling dhewe. Nganti cabar nggonmu. Sak biantu karo aku. Tak ketok iratmu. Oh, nggih, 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 nggih. Ngati-ati, Di. Iya, kok piye, Iki Kak? gawean sing ora enteng lho. Bener kan, Jam? Senajan awake dhewe iki saben dinane nyegat wanita. Heeh. Niki iki wanita ora sembarangan wanita lho. Putrane Rekana Patih. Bener kan, Jam? Dadi yo ngati-ati. Iya. Mula ayo awake dhewe padha sesengitan luwih dhisik. Engko nawa mengke Roro Kandhek liwat kene. Iya. Ayo padha sesengitan. Ayo, Dik. Mandeg sikik wong ayu. Ditakoni iki. Alon-alon. Yo, ora kasar-kasar. Ana bocah wadon mlaku ana ing dalan kene. Wayah mene iki jenengmu sapa? Nyun papunten. Iya. Kok sampean ning kene iki kok njur teka-teka? Takon jenenge sapa kok kaya le kenal bae lho. Aku sing nguasani ning dalan kene. Kok sing nguasani dalan Iya, kene to? saben dinane aku mesti ana ini. Ora usah wedi, Di. Ora wedi aku. Oh, ketoke sing sok jaga ning kene iki ora kowe nanging kuwi. Ora aku walik apa, Kang? Aku kulino jaga kuwi iki aku pakaryanku saben dinane ngono kuwi. Dadi tak nggo gawe pangupa jiwa kanggo nguripi kulawargaku. Dadi kaya kleru aku. Ora kleru aku resok ketemu. Oh. Ning senajan ngono aku ya urung panuh karo sampean. Sampean jenenge sapa? Yo ditepungke wae. Aku Denmas Klabangkara. Oh. Klabangkara nek sampean. Aku. Aku Ngangrang Sewu. Jenenge medeni. Jenenge Ngangrang Sewu. Wes. Kira-kira tenagane kaya ngangrang apa ora? Ayo pelekake ya, Kang. Iki mau tak takoni jenenge urung. Takani ning aku rung semaur. Njur kowe iki sapa? Cah ayu-ayu kok liwat nang alas.
Ya diwanoke. Jenengku Kandet. Kandet. Terus arep menyang ngendi? Aku. Heeh. Ya lumaku ning papan kene wae. Kok ora ditutke bojoku? Aku. Heeh. Dhe bojo wae urung kon ngetut. Tiwas beneran Kang. Iki isih prawan. Urung duwe bojo ah. Ditakon iki. Wis duwe calonan durung? Nek duwe urung duwe bojo ki duwe calon apa urung? Calon ki nggo apa to? Sing baku wong kuwi urip ora usah ndandak duwe pikiran sing werna-werna. Mikir wong siji wae rekoso kok mikir liyane. Kuwi karek gumantung nang piyayine. Kok gumantung piyayine ngapa? Ayo. Wong ki le mikir sing semeleh wae. Wong kabeh ki mung sak drema. Senajan sak derma nanging wong kuwi ndek pikiran sing werna-werna. Saiki ngene wae, kowe arep nang ngendi? Aku kepengin ngupati ananing Tumbal Negara ing Mataram. Tumbaling Negara Mataram. Terus? Ayo lumaku golek ning ndi papan dong. Apa kuwi tumbale Kraton Mataram? Kene tak kandhani. Piye? Mbok menawa kowe engko ngerti. Wujute kembang. Ya. Kembang sing jenenge Wijaya Kusuma. Kowe ngerti ora? Sepele kuwi namung kembang Wijaya Kusuma. Ngerti? Ngerti papan dununge. Kene. Piye? Kira-kira kowe ngerti papan dununge? Mengko iso nduduhke anane kembang kuwi kok tak wenehi apa? pengarem-arem. Kene. Kandek. Apa? Kowe arep ngupadi kembang Wijaya Kusuma. Kena ngupadi engko tak terke tak ewangi nggone goleki tumbaling Negara Mataram. Aku rasa tok terke waton tok duduhi nek ndi papan dununge aku iso golek. Kowe ora iso duwi nang pucuking gunung kok. Oh senajan nang pucuking gunung ora apa-apa tak golekane. Saiki ngene wae. Apa? Tak terke ning ana seranane. Oh ya. Heeh. Ora apa-apa. Aku tok terke. Njur seranane apa? Kuwi tak peh. Tak peh. Apa? Tak peh. Kok les semengkling nang kupingku. Mau lirih ora krungu bareng sero. Aku ki lirih mergo aku ora percaya. Kowe kepen ngepek bojo karo aku. Kok ora percaya kepiye to? Lah ya ora percaya lagi ketemu ning papan dununge wae kene kok. Lah yo miting tresno kuwi jalaran saka ora saka papan, saka kulino. Sik kandha sapa? Mengko nek kowe wis kulino karo aku wis. Apa? Mulya uripmu. Mulyane. Aku arep kepengin nganggo kalung sing gedene sak ranti sepuh. Bisa kelakon. Bisa kelakon. Engko tak colokke. Piye? Kae kancamu kepengin ngepek bojo karo aku? Kowe kepengin apa? Kowe gelem karo aku wae. Aja karo kakang. Duh wong ngayu. Sik tak pikir sik tok. Wong omah-omah ki ora purwaton. Ketemu ning dalan kepengin topek bojo, dalan topek bojo. Katresnanku Nek ngene iki carane ra ya rusak to. Piye? Oi. Brene yo. Tak kandhani. Wong omah-omah
kuwi kudu linambaran rasa tresna padha tresnane. Ning nek kowe kuwi njur ketemu wong wedok njuk ngondo tresna. Kanggo wis ngeras. Boko. Tak kira oleh anteng iki bule tangane ngopo kuwi, ha? Nedya tak labuhi. Pati Wansulana aja mumpi jerlale wah Diapura ya. Bloko wae aku ora gelem. Kuwi mergo aku ora tresna karo kowe. Umpama aku tresna ora mawas kowe iki kur wong apa, ngono ki ora apa-apa aku. ayo mboko sethithik le nyawang ki mboko sethithik nek nyawang langsung nyawang ngono mesti Ya imane wong kurang cocok. tresna kok. Ora wis ora perlu tok bacutke. Wis. Hei. Kanjeng nyawang katimburi yo. apa wonge ora ku kepiye Lembahe. pikir tenan lho kowe milih adikku ya kena dasare ya gedhe dawa Rumah jamu lemu kondo kok le werna-werna. Apa sambunge gedhe tur dawa karo tresna? kan ketok wujute Hah? ketok to Wujute apa? Pancen dedeke luwih dhuwur katimbang kowe. Dawa ki dhuwur. ning penemune durung karuang nek dawa kono Lah mbah aku ora ngerti kok. piye Apa ora? Wis ora bakal. Wis. Oh. Wong tresna ki ora dipaksa ora mawas kuwi dhuwur. ora tresna mergo rasane. Rasane iki njur kaya ngapa sanganmu to? Ora usah nangis. Aku ki ora nangis. Oh, mrotos. Oh, sembrono. Njur ngapa nek wong wedok ki yo dipepetke ngene iki njur gelem ngono apa? Lah ning gelem apa ora iki kira-kira? Oh, ya ora gelem kok. Heh? Mbok dadi wong ki ndenake karo iki lho.
piye tekan repmu Lulas gandrung ya kowe iki. Iya gandrung iki gak dikono ra ya iso to. Ayo ora marem nek ado. Rumah mes mepet ngene iki njur apa? Wah lega. Lega nek golek bojomu galu-galu. Kae. Oh, arep ngapusi arep mlayu kowe mau. Ya wong ki ya Kandhet. iso ya. Apa? Piye gelem ngladeni apa ora? Emoh ki ya emoh. Lemu ngladeni karo mungkur kuwi aku ya gelem. Mengko tak golekane dhewe. Piye? Kamu nih lho mergane kowe. Ora lek kepenak to? Kulino apa piye? Ya, kulino. Sembrono rek. Ra iso ora. Sapa muda sao Klapa muda sao gelem ya Kandhet. Umpama aku wis gelem ra tak rewangi aku peplayon kaya ngene iki to. Aku ki ora iso nglakoni kok lho. Kandhet. Apa? Kowe iki mung durung ngerti rasane wong omah-omah lho. Aku najan aku urung ngerti ya kae. Aku ki ora duwe rasa. Ora duwe rasa tresna marang kowe wong loro kuwi. Kan kepiye meneh to? Aku mau rak wis kandha to. Senajan to kowe karo mungkur, kuwi aku seneng. Sak karepmu le mukandha arep mungkur karepmu ora karepmu arep mungkur arep miring sak karepmu. Ah. Wi cetha nek kowe kalah ngono kuwi. Hah? Kok njur arep miring arep jengking. Apa kuwi? Kowe lho. Kok waton blubet wae. Wah, iki ora nganggo ora blubut. Upama tenan ki ya gelem. Sukti yo. Piye? Ra sudi. Piye? Emak. Emah, Emak yo emak. boyo sedhela-sedhela. Kowe ora dadi bojoku ora apa-apa. Janji kowe gelem ngladeni. Tak anggap apa aku? Tak anggap aku wong rucah. Sing gelem sak ndel sak sen ngono. Meneh. Dadi ngono apa aku? Alhamdulillah. Wah. Iki jane kebenaran. Iki kok Ayo
urip Kandheng kowe aja gawe jengkeling atiku lho piye Saiki ngene wae. piye Katimbang aku yo bingung len bakal milih antarane kowe lan kowe. Heeh. Tak pilih salah siji mesti ana siji sing ngruntek. Ayo, Mulane ngene wae. kepiye? Kowe padha lanange. Nek wong lanang kuwi umpama adu kasekten kuwi lumrah. Sapa sing menang mengko sing bakal tak ladeni. piye Di kowe ngalah wae Ora, Kak. Iki babagan katresnan, Kak. Piye? Kowe garek Kowe wani apa ora? Gene yo ngene wae ra teyeng oleh aing-aing. Andekno. muni ora teyeng Tak nyentelke kok ngono wae ra teyeng ngono kok. ra ora kulino piye Jago apa ora? sidane kowe milih aku apa milih adikku Milih sing unggul. Nek ana sing unggul ya kuwi sing tak ladeni. tenan iki kok Iya iya. ngapusi lho. wani kowe jiro aku Sing tak wedeni apamu. oh iya ayo dicoba Coba ayo. Ora aku ora bakal cidra. Yo, ayo ya bote arep duwe katresnan yo. ayo Kang, piye saran sithik. Kandhet licik. Kandhet mesti mlayu. yo yen ngono cidro iki ature kandhek Mandek. kandhek